Alah bu. Jangan ngomongnya kayak segini kaya ngene, wis kemasukan gas ora enak mandiri ora piye. Bos. Iki punya blek informasi bos. Saya daripada nganggur, golek mangan opo, golek rondo, golek apa Nah, wong-wonge lumutan golek blekicot, aku yo tinggal kene sik. Wes nano ke ujug-ujug rondol liwat iki. Lah kene kancane siji ki aja Bang Bayi, nek koyo adi wis rasane. Ruwet ri. Iki masuk iki kecap. Oh ya. Mangan iki enak. Pirang-pirang sase seramangan iwak-iwakan. Enake grup blekicot kejo ning alas. wis sak bejer golek bekicot menah. Lah kayak sing iki siji kur mikir rondo. Ini tenan iki bagi wis pirang-pirang sasi orang dhewe wis Wis. kita sudah ngomong kena gua mata-mata tadi. Jadi dan begitu tuh udah tambah. Iya. Terus kayak Iya, makan lagi. Wes buat kafe. Yo lah oke. Yo, cari. Buta kalah selaku loncat keranduan. Beranda. Turun lah itu turun. Sudah tak ini. Oke, sana kayak ngomong ini. Jabang bangi kayak isinya kayak besi kok. Aku tuh 3 kilo. Kayak itu ya Gus ke lawang tuh ngasih. Terus dalam berada memberiakan Run. Sapine wangi iki layan awan lamin ra mekakat golek blekicot angele kaya lha iki anjel ora. Miluk. Wis. Yo kana sithik-sithik ndah ora ketang abune ya anak-anake gelem kene. Wis madang wareg turung lisek pokoke iki. Yo anak gede lok sepelok nang aku kanggo golek blekicot wae. Ngene engko entuk bali. Yo mandul lagi gede-gede. Alah sing jelek lho. rawan marang kowe. Alah. Bekicot apa ya? Apa nek mboke nek anake ngawur ada nang kita tak ini kawin garang ya ampun ki Mas. Aduh, bujung. Kene kaya gene kene. Blekicot metuwa ya Allah. Enak orang iki mesti bapak biyunge medho ning leng ngene iki. Iki anake do medho ngandel wae cekel ora apa-apa lho wong digame samet kok. Ayo kene. Cekel ngene kono. Ya. Kadare yo wengi-wengi yo iki Mas. Lagi tenan. Oh niki. Kalau kayak cabang dayek. Wis entuk gizi, perang-perang sisira nyambet gawe. Ngandel ora gila kena kaya ngene. Oh, wis mis-misan kita. Niki lagi lemot lagi golek apa ning kono? Lah karo masane blekicote nengah nek wong ngono. Wong kene wong ndok. Ini lemot. Kowe piye to wi? Begitu raket mau. Begitu ora. Matane Raket mau. Iki blekicotnya lagi. Iku lagi sage. Raket ora entu-entu. wah, Jantung mau entuk ya kan. iki go juragan penduduk iki. Bagi berbu. Bisa sama yang lakur kado Mas. Wah iki bobote wis kaya lemot. Ayo. Mulai. Ya dimasak rampung ora rampung-rampung iki. Iki mau ngene
Ini guys, sanci kubahan yang kini lor kilo ngomong kajunya kimplah-kimplah kaya nggone Borondo. Tutorial cara masak begitu. Yang pertama kita banyu jegur sak kongkong bunger. Nah gini iki. Wes gak dikeproi bapak siji. Nah dibagi Oh, biasa berarti ini biasa orang yang Tapi yang kedua, terane tutorial ngeresi bekicot udah ngeresi ngetra lagi tak buka ngene iki mesti coba yang sing ora-ora kowe iki dilos-los ngene iki ya iki mesti lunjune ra mekakat yo dikruwes-kruwes ngene iki nah terus ngene iki men resik nek dikumbah ya permen reget model aku jati barang. ya godhong jati kasar apa halus Main kepiye? main kesetilan jadi main keset ngono kae lho main kaya rapet kaya perawan lambemu lho Nah tambahin apa? Tambahin apa? tambahin nang sakit juga Bang, bibir ke satu ini kekerek masak. Oke. tutorial berikutnya masak blekecote rondo yang pertama iki anggo panci anggo banyu banyu rasa oke-oke udah ora mateng-mateng selang ngeleh pisir ketemu cuma aku air rampung-rampung dua aja lagi banyu semua panas ora mekakat iki yo sekitar 3,5 derajat iki wong yo kebul-kebul ngene iki kan dilebokke ndake ndasek blekecote rondo iki nah ini nek segore kabeh ngene karo nunggu mop nah barang-barang sing latang gurut barang Anu bumbu Mas. apa meneh iki biasane mrica ngece mrica ora mricane dikelthak pedes kaya omongane tangga lho pedes Bawangnya berapa Mas? bawang piro lho ya bawang sak senengmu pokoke sak rentek atimu Bawangnya merah, bawang putih. pokoke sak senengmu aja sing penting aja kaya masa lalumu ruwet Tak lo jambet-jambet ini kok golek rondo e lho. Ayo lu kan malah. Ayo mat. Sek lo jambet-jambet iki. ini main satu sih kejutan wajan tambah minyak kocok sih icik jeruk ini minyak wis panas kaya hati kondisi zaman dhisik panas ora mekakat oh cukup iki mati sri ini kerucuk banyu Nanti aroma ini gini yes rupang kene meneh dik iki judak men nganti umum so yes kudu kabeh tambah kiri
tambah dong jeruk. Terus apa? Ampune halah. Berarti kumbah godong suruh. Cukur gitu ora selalu. Ini bisa, ini. Lo kuwi mau lali kecape lo. Oh iya, dikecapi men tambah ireng babayi Bang Dek lali. Tambah kecap ngene iki lho sering. Alah. Tambah iki ya. Tambah gula men rum nganti legem nganti anu. Wujit. Oh piye tambah gula ngene. Dimoto apa iki? Rasane. Generasi micin tetap gak moto, ambune menari. Moto aja lali moto, motonya wes. Ya ambune ketae rada enak lo. Ambune enak gitu. Tahan ya, Lur. Sampai wae semburi kok kayak bagian mau bagian minjem aja namanya coba. Ditutupi lo. Kurang asap ya. Yo mana sate yo kayak semua ya. Oke ya. Mau ambune ta diri. Iya lah kok. Gemora malah kunci-kunci yang pangan sithik lah. Wis punjul saka jam wis mateng cahaya. Boleh bang-bangi ngopi waduh ora. Balik. Ihu. Wis ganti wis mateng kita lajang. Ini Iki dong jadi apa dong rasane bolong-bolong ngene iki. Kok kene apa ngene? Iki enggak ada skop. Cuma wangi ngene iki. Kat. Yo, kartolo bagianmu. Bos ngene wae. Oke. Tambahin goreng freezer repot. Awe rak tambah iki dhewe ora sauga-sauga. hati-hati yo apa yo gurara entuk aku mentok lo ya. Mati lo. Aduh. Sake lali ya lah. Iki ora kayak langsung pantai. Bismillahirrahmanirrahim. Ngendang. Rasane masakane kartolan jeblok. Kok ngene orane yo? Kok ngene ane? Orane kok ngene? Kasane kaya ngono ket mau mangan wae. Bladok. Jelas lah lagi pesan iki aman kok ngene ya. Ada. Iki lho, kecote ngejo. Iya. Telonga. Ibu nah. Ada kalau Kayak enak ya. Ini aslinya ini hobi apa ngelih? Hobi apa ngelih? Hobi yang ngelih. oh lah doblakan jelas setelah tinggal aku turu. Wis siji balung tok, siji ki wetenge malah koyo blagor nguntalku Daniel betulan. Aduh. Melu turu wae.